dua ingon-ingon kan kah Ratu Junti kah. Apa kono pelebe ingon-ingon apa? Arane Laler Wilis ta? Laler Wilis. Iya, nggih. Melalui Laler Wilis dikongkon ngawasi apa rame-rame ning Tanah Kulon ku sapa. Iya. Wong sakti-sakti kon ku. Jare ning kono ku sing diarani Syekh Siti Jenar lagi nyebaraken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini RSTV akan membedah cerita Desa Junti. Nah, sekian dawer pengen takon ning palebe. Iya ta beli jarene wong wadon Juntiku ayu-ayu. Priwe ceritane palebe? Nah, ceritane makenen. Semono gajare. Ning kono ana naskah Carup Kanda jelasaken masalah mau sing dadi pitakonane sampeyan. Nggih. Bahwa jare waktu zaman semono ku ning Junti kang dipimpin yaiku seorang ratu. Arane Ratu Junti. Sing aran asline arane Nyi Patimah. Oh, pemirsa, Ratu Juntiku aslinya siapa kana? Arane Nyi Patimah atau Ratu Patimah kon. Ning kono diceritakaken wong kang paling ayu. Dheweke seorang ratu, seorang bangsawan. Tentune akeh wong lanang pada kesemsem, pada demen Karena saking ayune saking ayune. Nggih. Nah, sampai waktu semono ketemu karo saudagar kaya raya sing arane Ki Dampu Awang. Kunku duite pirang-pirang, emasé akeh. Kun perlu ngelamar pengen dadi pengen memperistri Ratu Junti supaya gelem dikawin ning Ki Dampu Awang. Namun Ratu Junti dia jalukan gelem kawin, gelem nerima penglamar Ki Dampu Awangku lamun bisa ngerobohaken atau ngancuraken pring ori kang ana ning istanane Ratu Junti sing konon jare ki dhuwure 2 meter, kandel ku 4 meter kun. Dalam waktu sewengi kongkon ngancuraken kun pintu pagar sing digawe sing pring ori. Nggih, leres. Nah, akhirnya Ki Dampu Awang gawe siasat karena wong sugih ora, duwe kuasa wong sugih ku. Sing jaman bungan sampai jaman kino. Artinya ucapannya ku dituku, culang-culangnya ki dituruti. Akhirnya Ki Dampu Awang ki nyebaraken emas picis ki sebaraken ning pekarangane umahe atau keraton Ratu Junti ki. Nah, entah semengkonon merakakan warga masyarakat kongkon rebut emas ning kono ku. Dibejaken ana emas kono pirang-pirang, akhirnya masyarakat Junti pada ngordeg nyerang keraton. Akhirnya rusak, hancur konku. Jare Ratu Junti semono dikongkon si Dampu Awange. Kok Dampu Awang tuh berbuat rekayasa. Bobat kita kan. Konku. Maksudnya beli kayak konon. Anune ku dijalukane ku ngiras aja sampai masyarakat. Nggih. Jare waktu zaman semono. Nah, akhirnya Ratu Junti kunku diudag dipelek. Oh, Ratu Junti ki. Ratu Junti kena dia kebeli gelem dikawini Ki Dampu Awang kur. Dampu Awang nyerdeng anu kun akhirnya kun anu kun. Nah,
sadawane ning perjalanan ki Ratu Junti ku ngrungu kabar bahwa anak wong sing diarani Syekh Bentong keceluk beja ning masyarakatku jarane wong sakti pernah beresi mara bahaya ning Indramayu kunku mengkonon kunku ceritane ku jarane wis medal sing pendopo Indramayu marani ngetan daud tekaning desa Bungko jare mah kunku bu bener bu beli gah kulane jare maning kunku nggih laras kun anu wong saking pengen ditulungi ora jadi jare basane kok adu-adu kok dijujuk mana akhirnya ketemu karo kunku sapa sampean kula Ratu Junti je Gusti bener sampean Syekh Bentong bener di anu kunku tulung anak kula jare anu kon mangga kula siap nulung sampean dengan catatan apa aja jare carup kandaku ning kon jelasaken Ratu Junti gelem manjing Islam Syekh Bentong gelem nulung Ratu Junti akhirnya Junti ku manjing Islam diuruki ning Syekh Bentong nggih asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh, dari mengkonon pelebeh. Nah, termasuk anak angkat Ratu Junti sing diarani Nyimas Ayu Rarasati. Melu gelem manjing Islam karena melu bebarengan karo Nyimas Ratu Junti. Akhirnya ditulungi maukah lagi diudak-udak dipelek ning Syekh Dampu Awang akhirnya ditulungi ning Syekh Bentong tanding jurit karo anu kon karo Syekh Bentong akhirnya kepatiwasan kalah nah sampai jare konku sampune slamet sing kejaran di Dampu Awang Ratu Junti ku nyerakaken mau ke anake ka Nyimas Rarasati kah? Anak angkate kah? Anak angkate. Iya, karena ucapan terima kasih orang diserahkan ning Syekh Bentong akhirnya dipupuh rabi ning Syekh Bentong alias dikawinaken konon ku ceritane. Akhirnya Syekh Bentong ke memutuskan bahwa kepengenane kehendake iku wis terlaksana pinyubunane termasuk Ratu Junti wis terkabul terlaksana dheweke pengen nglakoni ibadah haji. Siapa aku? Syekh Bentonge ki ibadah haji ning tanah suci. Ning kono akhirnya izin maring mertua. Mertua kan Ratu Junti. Ya. Mertua karena kuna anak angkat sih ya. Nggih. Tadi ceritanya mengkonon konku. Nah, karena persepen gurune langka ya ora. Sing dadi guru kan Syekh Bentong atau Syekh Samsudin. Ning padepokan Karanggayam ki. Akhirnya Nyimas Ratu Junti ku lamunan waka kepengen apa maning anak kabar ning tanah kulonku ana seorang ulama, seorang syekh sing lagi nyebaraken agama. Santrine akeh. Santrine pirang-pirang. Yenku lantas Ratu Junti ki ngongkon maukah arane satuan. Dua ingon-ingon kan kah Ratu Junti kah? Apa kono pelebeh ingon-ingon aku? Arane Laler Wilis ta? Laler Wilis. Iya, nggih. Melalui Laler Wilis dikongkon ngawasi anapa rame-rame ning tanah kulonku sapa saestune ulama kang lagi rame dikunjungi warga ku jarane nyebaraken agama. Akhirnya si Laler Wilis ku ora ngawasi sing dhuwur weruh anak sing diarane Syekh Lemabang. Karena wis weruh akhirnya kan laporan maning maring
majikane Ratu Junti. Nah, setelah tekaning Padepokan Karanggayam, akhirnya jare Laler Wilis ki Gusti lamun pengen enak, pengen weruh dhewek mangga disurpe, ayo karo kula. Akhirnya saking kurang penasaran or. Akhirnya Ratu Junti nunggang Laler Wilisku perlu ngecek kebenarannya laporan Laler Wilis bahwa ning tanah kulonku anak seorang syekh sing lagi nyebarakan agama. Apa perlu nek golek agama, lagi seneng-senengnya ngaji. Kok gak takon plebe, artinya kunku gamane apa Laler Wilis. Laler Wilis. Bisa ditumpaki konon. Iya. Padre Laler gedene semendi ya. Iya. Masih dia saking Jare hebat, terus sakti ini kak konon. iya, kono peribahasannya Masya kono. Allah. Peribahasane arane wong zaman semono ora. Iya. Wong sakti-sakti kono. Jare ning kono ku sing diarani Syekh Siti Jenar lagi nyebaraken agama. Kono ku ning jare ning jeh ketangguhan karo Syekh Siti Jenar sing lagi ngulang agama. Kok Syekh Siti Jenar lagi ngulang agama tole diintip ning Ratu Junti sing lagi numpak Laler Wilis. Akhirnya assalamualaikum jare Syekh Siti Jenar. Wis je. Waalaikumsalam. Laler Wilis munduna. Wis ketangguhan je urane. Akhirnya ngadep karo Syekh Siti Jenar nyuwun di aku santri, nyuwun di aku guru, nyuwun di aku murid belajar ilmu agama ning Syekh Siti Jenar. Oh, dari mengkodnya pelebe. Nah, bener jare sampean kamu bahwa nang apa wong Junti ayu-ayu karena maune zaman bengene ku pimpinane ku alias Ratu Junti ku Wong ayu ta? Wong ayu luar biasa. Akeh wong lanang sing pada demen. Ya kun gak dawer ke jare. Iya, jare. Bahwa wong Junti ku wong wadono bagus, ayu-ayu, konon. Ada ceritanya mengkonon kurang lebih Pemirsa, kurang lebihnya begitu ceritanya. Barangkali Anda penasaran, tinggal tonton aja yang berikutnya di RS TV. Kami akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.